Atur nuhun. Cepeknya. Abot rasane nandang kangen ati mergo tresnamu sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe kangen rasa rinduku. Nadyan ada cara sliramu. Mendem kangen jeroning atiku saya jero mung telepon sliramu. Mendem kangen pengen ketemu nadyan sedelo wis marem atiku. Mendem kangen jeroning atiku saya jero mung telepon sliramu. Mendem kangen pengen ketemu nadyan sakedhip wis marem atiku. Abot rasane nandang kangen ati mergo tresnamu sing gedhe tansah kelingan awan bengi mung bisa telepon marang sliramu gawe kangen rasa rinduku. Nadyan ada cara sliramu. Mendem kangen jeroning atiku saya jero mung telepon sliramu. Mendem kangen pengen ketemu nadyan sakedhip wis marem atiku. Mendem kangen jeroning atiku saya jero mung telepon sliramu. Mendem kangen pengen ketemu nadyan sedelo wis marem atiku. Nadyan sedelo wis